Jelas saking sasana busana lumampah sampai papan pagraku candrana berkatang putra kang rasuk busana kapan jeritan Mandawa yen Cinandra kados sela medhi sela kang aran watu kang pakewa kang gedhe Oh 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 no oh ha katindak nyoderi perkadang putra kang nititra gotane istikat rasuk busana kang prajuritan Pandhawa yen Cinandra kados sela medhi sela kang aran watu kang pakewa kang gedhe yen Cinandra kadya kacah kang kelangan gading ayo oh oh ha oh no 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 wa oh no oh Becel saking sasana busana prapti gak nyodone berkadang putra kang dititra gotane istikat rasuk busana kang prajuritan Kang bagus tragina srapil Pandhawa yen Cinandra kados sela medhi sela kang aran watu kang pakewa kang gedhe yen Cinandra kados Raden Mas Bagus Permadi ayo oh oh no oh ha ayo Becel saking sasana busana lumampah sampai papan pagelaran agung kang ditata-tata berkadang putra ingkang rasuk busana kang prajuritan Pandhawa yen Cinandra kados sela medhi sela kang aran watu kang pakewa kang gedhe yen cemplorot kadang taru oh yoi oh halo
Wadya bala prajurit Sewu Negara. Kaliyak katindak nyodene para kadang putra kang ngrasuk busana kang prajurit kang diteturangga kang esti. Mandawa yen Cinandra kadya Raden Mas Bagus Permati. Yen cemelorot kadya Yen Cinandra kadya Gajah kang kelangan gading. Halo. Ora terlompok tenan wadya bala para prajurit Sewu Negara kanthi kaliyak kanthi teturangga kang esti. Mandawa yen Cinandra kadya Raden Mas Bagus Permati. Yen cemelorot kadya yen cemelorot kadya lintang kang madangi jagat. No, hey. Tasaru Pratanyo Patih Celeng Seregi katindak nyodene Patih Celeng Seregi ingkang ambegawati dai Sang Prabu Kelana Sewardana kang badhe nglamar kusumane jejuluk Dewi Sunggolangit ingkang sajrone wana kang alas Lirabaya kang gedhe alas boyo kang gedhe gawe goro-goro kang gedhe. Oh ora delompok tenan wadya bala Patih Celeng Seregi ora delompok tenan.
No. Nuwun nggih perkata kakung Traputri kakula menika Ing patri padra sugata kermatan nggih merga candra perkatang putra kang rasuk busana kapraduritan kang gambaraken prajurit sewu negara kang cacah setunggal sekawan atau sekawan dosa sekawan ugi jangkepipun nom-nom ganem sak lembaran wonten ing papan pagelaran agung. Putra kata luben rikala sematan ingkang kambing kalate dasar Prabu Purna Sewandara kawatar kan ara-araan kewan alas kang sarta kala ingkang dipandhegani Diripati Cereng Srenggi Sakwadyabala. Kita sak parga ngaturaken suku pinarak nyuwun donga pangestu panjenengan saking nomatan mugi berkadang putra kang maring lelipur mangga rahayu mboten kenten alas tunggal punapa wonten ing papan pagelaran Jawi ngantos titipunanipun pagelaran agung ing wasana para tamtama lumaksana mageta-geta ing baris Paya siap siaga. Pote kepengin ketemu nadyan adoh tak parani mung nuruti karepe ati bareng saiki wis temu kowe kandha yen ngagone aku kaya dirujit atiku lo tumetes nalasi pipiku yen pancen wis ora tresna mbok ya kandha sing prasetya aja gawe kelati aku ora bakal blenjani kaya ngene lakonku biyen ngopo kok dadak katamu yen pancen ditinggalne gawe gelo ati sak lawase
wis tinoto ing prasasti Nuswantara tanah Jawa nyatane papan satriya aja dodo kanthi utahing ludira Seket sok ketapis mangke sabibaripun salat dhuwur kawula kalajengaken malih saking warga agung Satrio Cahyo Jati. Nuwun.